Matur sebarun sangat kematang panjenenganipun Bapak Ustadz Muhammad Ridwan Sulaiman. Egang sambut ngambiakan sambutan atur pasrah sebagai wakil keluarga saking benangan ten putra yakni Ibu Tarwiyah sekeluarga. Agenipun masrakan nugi ngantarakan Joko Putranipun Mas Muhammad Naufal dipun masrakan datang Ibu Kangah sekeluarga. Para bapak ibu yang berbahagia, sambutan selajengipun yang kemendiko sambutan atur panambi sekaligus wakil saking keluarga Sohibul Hajah egang dipun sampaikan panjenenganipun Bapak Ustaz Irsyadul Ibad. Tumaten Bapak Ustaz Irsyadul Ibad kawula sumangkaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kono sing jawab lesu ta? Monggo dipun baleni malih muga-muga pinaringan selamat sehat dunia lan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi subhanakal bismillahirrahmanirrahim wa ankihul ayyama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fukara ayuhnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul adzim. Amma ba'd. Hadrotal muhtaramin para alim, para sesepuh bini sepuh ingkang tansah kula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Ustadz Ridwan Sulaiman ingkang tansah kula mulyakaken, panjenenganipun akhinal karim ibnal karim Gus Hayis Mukhollat ingkang tansah kita mulyakaken sarengan, para bapak pengantar kemanten saking Ngawen Jedayu ingkang tansah kula hormati, dzurriyah Bapak Sufi, almarhum Bapak Sufyan ugi Ibu Kanah sekeluarga ingkang tansah sangat-sangat kula hormati. Mboten kesupen mempelai berdua adik kula Fiatin ugi Muhammad Naufal ingkang sangat-sangat berbahagia. Sesarengan sumangga ngawali kawontenanipun pertemuan kita sedaya wonten siang punika. Kula lan panjenengan selalu bersyukur atas pinten-pinten nikmat, pinten-pinten rahmat saking ngersanipun Allah. Sehingga kula lan panjenengan bener-bener dados kawula ingkang pikantuk ridho saking ngersanipun Allah. Sholawat lan salam mugi tetep kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun paring pinten-pinten tuntunan petunjuk dumateng kita sedaya selaku umanipun. Muga-muga kula lan panjenengan binaringan sabar lan istiqomah nindakaken syariat-syariatipun sehingga benjang wonten yaumul kiamah tansah pikantuk syafaat saking baginda Rasulillah. Amin amin ya rabbal alamin. Kanthi ihtifa wal ikhtisor keranten wekdal inggih sampun panas, ya kaulah menika minangka wakil saking Ibu Kanah sekeluarga sepindah ngaturaken ahlan wa sahlan bihudurikum. Sugeng rawuh, sugeng binaraan dumateng sedaya kemawon pengantar kemanten saking Ngawen Cidayu. Kula atas nama keluarga matur suwun sangat atas kerawuhan panjenengan sedaya, atas ketulusan keikhlasan manah panjenengan sedaya nderekaken acara menika. Mugi-mugi saged kerawuhan panjenengan sedaya betoh barokah dadosaken donga pangestu kangge kemanten kekalih di dalam membina rumah tangga dados rumah tangga ingkang bahagia, rumah tangga ingkang pinaringan rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lintu saking punika saking atas nama keluarga Ibu Kanah sekeluarga tentune nyuwun agungipun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Keranten punapa sampun
berusaha kanthi sekuat tenaga badhe paring penghormatan dumateng panjenengan sedaya ananging mekatenah ingkang jaket dipun aturaken saking keluarga pramila kekurangan kekhilafan kecingkrangan estu saking keluarga nyuwun agungipun pangapunten sak kathah-kathahipun dumateng panjenengan sedaya terutami paking pengantar kemanten saking Ngawen sedayu lintu saking punika wau sampun dipun aturaken dipun serahaken nggih atas nama keluarga Ibu Hana sekeluarga kanthi barokah dudunguh wonten ngersanipun Allah kanthi dua tangan ingkang terbuka kanthi manah ingkang ridho lan ikhlas kanthi dudunguh dumateng ngersanipun Allah bismillah tawakkaltu alallah la haula wala quwata illa billah sederek naufal mulai saat punika sampun kawula terami sampun kawula tampi ugi sampun kawula anggap sebagai anak piyambak pramila nyuwun donga panjenengan sedaya muga-muga kanthi tambahipun anggota keluarga wonten menika griya estu-estu barokah Allah inggih menika dipun turunaken kesaenan-kesaenanipun kangge kemanten kekalih insyaallah menawi donga panjenengan sedaya niki kanthi ikhlas kula yakin Allah pasti ngijabahi dumateng permohonan panjenengan. Mila mboten wonten hal ingkang berlebihan. Menungso wonten alam donya niki pun tebi-tebi saking ngersanipun Allah. Napa malih perkumpulan ngatos mekaten. Kita mboten semerap dungane sinten ingkang mustajab wonten ngersanipun Allah niku mboten semerap. Pramila kula nyuwun saestu tambahipun donga pangestu kangge kemanten kekali muga-muga di dalam membina rumah tangga estu-estu binaringan bahagia nggih penaringan selamat selamat awit saking dunya bahkan selamat benjang pertemuan wonten akhirat nggih muga-muga mawon mekaten ingkang saged kula aturaken lan nyuwun pangapunten nggih dumateng sedaya kemawon terutama kali Ustadz Ridwan Sulaiman kali Gus Hayis Musolat kawula mboten saged nderekaken acara ngantos paripurna keranten kula badhe nyelesaiaken acara lintu mila sak mantunipun kawula matur sambutan menika kawula langsung nyuwun pamit lan nyuwun agungipun pangapunten nggih dumateng sedaya kemawon terutama dumateng Sohibul Walimah Ibu kana sekeluarga kula mboten saged Andre akan acara ngantos paripurna. Mekaten atas nama keluarga nyuwun agungipun pangapunten mbok bilih anggen kawula matur wonten kasar sarunipun rembak kawula nyuwun agungipun pangapunten lan kula akhiri hadanallahu wa iyyakum ajmain assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.